Shalom. Oh, kita ada Ini Pak D. Ana apa iki? Ini lho Pak D, ajeng matur. Ana apa? Ngeten Pak D, ongkos tunggal kula mriki badhe silaturahmi. Iya. Bener. Ongkos kalih kula mriki diutus Bapak Pak D kangge ngaturi Pak D kangge benjang Minggu 8 Oktober jam 7 dalu supaya Pak D saged rawuh wonten ing griya saperlu kendurenan griya anyar Pak D. Oh, kendurenan Nggih. Minggu jam 7 ya. Nggih, leres Pak D. Iya. Nggih pun sampun matur nuwun cekap semanten Pak D, kula pamit nggih. Oh, yes, ngono ya, Dok. Heeh. So, Nggih. tak langsung nang omahku wae. Nggih, Yes, matur ngono. nuwun Pak D. Yes, Pamit ngono. nggih. Yes, padha-padha ya. Monggo Pak D. Yes, ndang. Dok.